An Jabir, hadis diriwayatno sahabat Jabir bin Abdillah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Rasulullah, manutai sapane wong kala ngucap man khina yasma nalikane krungu man annida ing adzan. Sapane wong nek mari adzan krungu adzan gelem donga, dongane kaya apa? Iki lah dongane. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wa sholatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wa ba'atsu maqaman mahmudan alladzi wa'attah. Iki hanya sebagian lho. Kedungo iku kadang-kadang hadis loro telu didadekno siji. Iki hadis sebagian. Engko sempurnakno donga iku kaya sing diulangno kitab fikih. Nek mari adzan aja lali yo nek sampean krungu adzan senajan gak melok adzan. Sampeyan kudu ndonga. Allahumma Allah rabb hadhihi da'wati, pangerane iki lah donga atamah kang sempurna. Wa sholat lan sembayang al-qaimah kang den praktekno dilakoni. Ati mugi paring jenengan Muhammad dening Kanjeng Nabi Muhammad al-wasilah ing derajat kang luhur wal fadilalan keutamaan. Wa ba'ats mugi ngutus jenengan lu ing Muhammad maqaman mahmudan ing tingkatan kang terpuji. Alladzi wa'atah kang janji jenengan lu ing Muhammad. Iki separo. Kadean hadis iku aja langsung dipraktekno. Mergo kadang-kadang ana sahabat iko krungu mek separo disempurnakno sing iko. Kedadian perselisihan masalah-masalah ku mergo apa dasare hadis mek siji tok. Lah hadis liya gak dipraktekno. Iki gek separo lho iki. Separo nek ndi engko hadis nguri. Ya wong sing fanatik kadang-kadang hadis tok sing dicekeli sampai mati. Lali nek hadis iku pirang-pirang. Padha karo wong paciran cekelan kullu bid'atin dolalah. Mek iku tok sing dicekeli, hadis liya gak praktekno. Lali nek ana ni'mal bid'atu hadhihi. Saapi-api bid'ah ya iki lho. Jamaah traweh. Dadi ana kullu bid'atin dolalah, sekabeh bid'ah iku kesasar, ana ni'mal bid'atu hadhihi. Saapi-api bid'ah. Atean kita ini temenan iki mulai belajar undang-undang. Sopone wong sing nalikane mari ana adzan terus gelem ndonga iki, Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah sak piturute halat mongko bakal temurun lahu maring man syafaati apa pitulungku besok yaumul kiamah, besok dina kiamat. Rawahul Bukhari. Kanjeng Nabi janji temen wong bakal tak tulungi. Nek wong ditulungi Kanjeng Nabi mesti slamete. Mergo apa? Gusti Allah ngendika ring Kanjeng Nabi besok dina kiamat, Muhammad saltu to wasfa tu safa. Muhammad kon njaluk apa? Sak penjalukmu tak turuti Muhammad. Iku dawuhe Gusti Allah Kanjeng Nabi. Wasfa tu safa, ape nulungi sapa sak karepmu. Sapa sing pok tulungi bakal tak tulungi. Dadi Gusti Allah pun nyeradah Kanjeng Nabi besok dina kiamat. Sapa ae sing ditulungi Kanjeng Nabi gak peduli jenenge sapa, mesti oleh pitulungi Gusti Allah. Nek oleh pitulunge Gusti Allah sak pirake dosane tidak ada artinya. Lah sapa sing ditulungi Kanjeng Nabi nek ana mari adzan gelem ndonga. Sak pira gedene dosa tidak ada artinya nek ditulungi Kanjeng Nabi. Sak pira gedene dosane Pak Inggi nek ditulungi Pak Bupati aman. Sak pira gedene dosa sampean besok nang akhirat nek ditulungi Kanjeng Nabi aman. Supaya ditulungi Kanjeng Nabi aja lali nek mari ana adzan ndonga Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah sak piturute lho. Enteng katoke tapi gedhe gunane. Menungso takane ndel-ndel njagakno kelakuan apike. Besok nalikane nang akhirat ditotal temen sek kena perkara. Lah ngono jare dawuhe Kanjeng Nabi manu kisah udziba. Menungso kadek besok diteliti nang akhirat mesti disiksa, mesti kena perkara. Menungso ta besok nang akhirat kadek dilandrat mesti kena perkara. Lah supaya gak kena perkara carane kaya apa? Ya supaya gak usah dilandrat. Bagaimana carane supaya gak dilandrat? Ngenteni ditulungi Kanjeng Nabi.
oleh syafaate Kanjeng Nabi. Kaya apa carane cek oleh pitulunge Kanjeng Nabi? Nek mari adzan aja lali ndongakno Kanjeng Nabi lantaran ndonga Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah sak piturute. Pusate no kata-kata ati Muhammadanil wasilah wal fadilah. Iku lho. Ya Allah, derajat sing paling dhuwur sampean paringno dhateng Kanjeng Nabi supaya Kanjeng Nabi besok iso nulungi sampean. Pengucap sampean nalikane ndonga ngetokno aura-aura, sinar-sinar sing bakal ngumpul ditampa Kanjeng Nabi. Wis iso aja lali lho. Bagaimana nek wong haid oleh tagak ndonga? Oleh. Iki dudu maca Quran. Wong haid ana adzan, mari adzan ndonga boleh. Adzan iku yo kejaba kena digawe dasare ngawiti salat. Adzan iku paling diwedeni dening setan-setan. Kadheane kapan ana bocah gek dilairno cower-cower iku dhisikno diadani dhisik. Diadani lesebul ana kupinge. Adane disebulno kupinge sing sebelah tengen, komate disebulno kupinge sebelah kiwa. Ngandani bocah bayi lahir iku ajarane Kanjeng Nabi. Nek hadise delok lak ana nek ana bocah bayi lahir diadzani. Sampeyan tak critani jaman kene sek biyen tahun sekitar 70-an. Kene biyen kan seneng keluyuran delok keanehan-keanehan. Ana sijining keanehan sampai biyen tak kongon marani. Nok ketano kota Kediri. Nok Kediri kono aneh. Ana wong mati wis 40 dina. Pas 40 dina dadakan teko maneh sek urip. Kluyur-kluyur. Iki sampe kene ngecek dhewe jaman iko, tapi kedadeane wis suwe. Mek wonge sing nglakoni. Lah iku sek urip waktu iku tak takoni. Ceritane ngene ya. Nok kutha Pare iku sadurunge ana desa jenenge Papar. Papar iku antara Kediri Kertosono ana kecamatan Papar. No kecamatan Papar iku ana wong wis jenenge Abdullah upamane. Abdullah iku budal ring pasar tuku pecut, manyene wong tani. Wis mari tuku pecut dibayari. Dadakan metu toko pasar. Moro-moro ngeblak bleng mati. Wis perasaan wong pirang-pirang ya mati, ya mati. Ya digotong go mulai diungkusi, dipendem, diuruki, pancene wis mati. Dongone Pak Dolah iku bareng oleh 40 dinane dislameti dadakan teko. Kluyur-kluyur bingung sak desa. Iki jerangkonge apa gendruwone apa kaya apa warnane geger gak karuan. Pak Dolah ditakoni. Ceritane kaya apa? Wis doleki dikedhuk nang kuburane. Bareng nang kuburane dikedhuk dadakan sing diungkusi ku pecut. Wonge gak ana ya pecut diungkusi. Lho iya lah kok pecut diungkusi. Ceritane ngene ya. Ceritane Pak Dolah. Nalikane Pak Dolah metu teko pasar iku petuk gurune tarekat numpak dokar. Wong desa nek petuk guru tarekote kan mulyanane setengah mati ta. Diambung-ambung dengkule gak karuan. Pak Dolah roh gurune tarekat numpak dokar, langsung pecut diuncalno gletak. Pecute diuncalno Pak Dolah melok numpak dokar. Mergo dijak gurune numpak dokar teko Pare, teko Papar sampai Pare sekitar 18 kilo. Kene teko Sedahi Lawas kurang ada saithik. Pak Dolah esuk-esuk numpak dokar karo gurune tarekat sampai teko Pare. Katas dono desane mundak sama rono Pare. Ngene tau mondok Pare 2 tahun biyen. Nok Pare ku pas nalikane wis beduk. Perjalanan teko Papar sampai Pare. Beduk nok masjid kanca-kancane padha kumpul ape jamaah. Lah kok dadan Pak Yaine gak metu-metu sehingga jamaahe sampai jam 1 jam 2. Gak ana sing oparane iku sing ngomandani. Pak Dolah langsung ngadeg. Nok tengah-tengah bocah sak pirang-pirang perasane. Pak Dolah langsung adzan. Bareng adzan Allahu Akbar, langsung wong sak masjid kepelayu sedaya. Uyar melayu dhewe-dhewe.
Pak Dul gawe iki ana apa iki? Aku adzan kok melayu kabeh. Sampai adzan mari Pak Dul sembayang, wong do teko maneh ngumpul maneh nang masjid. Asar ya ngono maneh. Bareng asar Pak Dul mau konteni gak ana sing adzan, sesuk adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Buyar maneh sak masjid melayu dhewe-dhewe. Wis gak ana sing kumpul sitok-sitok. Mari adzan Pak Dul sembayang, moro ngumpul maneh wong sak masjid mau. Bareng wis maghrib, adzan maneh moro-moro Pak Dul iku masjid ilang lap dadakan nok gone Gunung Lawu. Pak Dul nok witiringen tenger nok dhuwur witiring. Iki aku kena endi kok moro dhuwur witiringen iki. Pak Dul medun mulai persis nok omahe antara Gunung Lawu sampai teko papar mau pas 40 dina e. Padahal perasaane Pak Dul kan gek durung sedina sewengi, gek paling 2 dina, 40 dinane. Pak Dul tenger geger sak desa dikeduk dadakan ceritane Pak Dul iku nalikane mari metu teko pasar, petuk guru tarekat iku kudu dudu guru tarekat, iku jin. Setan sing nyepo dadi pak gurune. Lah pecut sing diuncalno iku perasaane wong akeh, Pak pecut iku malah gemletak kaya Pak Dul iku mati. Dadi sing didusi, sing diungkusi, sing disembayangi pecut. Pak Dul pindah ring alam jin, nganut jin mau. Lah jin iku nyatane setan-setan sing bangsa begecil iku kumpulan bangsa danyang-danyang gak karuan mbek adzan wedine setengah mati. Upamane Pak Dul kok gak adzan ya mungkin mati dadi bolone setan sampai kapan. Gara-gara Pak Dul mau ngendel-ngendel adzan buyar. Jare setane, "Wah, buyakno iki." Iki apa iki? Nggarai bujat-bujate gak karuan lho gara-gara Pak Dul adzan sampai ping 3 malah diusir teko alame para begecil-begecil iso balik urip maneh. Iku dadi kepodohan cerita akeh banget wong sakjane mati tapi sakjane durung mati dicolong pindare alam begecil-begecil dirambut nok kono kaya melok tarekat tapi tarekate begecil. Lah sing diwedeni mek adzan. Iki dudu dongeng ya, cerita temenan kedadian biyen niku. Dadi nek sampean besok dicolong begecil wedok-wedok adzan wae. Begecil wedi sampean dipon mular-mular balik pondok maneh. Ya apa iki ngrepoti. Nah kedadian-kedadian kaya ngene iki lah pirang-pirang banget kedadiane iku. Keanehan-keanehan bikinan Tuhan, tapi ini gak kena dikit pedoman. Mergo iki hanya untuk perbandingan.